apik. Monggo masyarakat pada 3 lan sekawan. Kok Mas kangge cekok sana semua saged to Mas. Nuwun Mas. Dengan pangapunten Pak Wajib. Kula boten kagem cekok ingkang kataman nada wirangi menika mboten teges saking wirang wirangi menika ngati-ati banget ing sabarang rek pamimur menika panglipu manuwara indah nang semaki temah nawusana suha rusak karso menika karep wiwika pangati-ati utawi hati-hati. Lah wonten ing padha menika
pratelaken bilih sang paramengkawi tegesipun menika ingkang anggit serat menika Rangga Warsita menika katemben nandhang duwita susah sedih dening upaya sandi tegesipun kados dene menapa nggih ada semacam janji-janji ingkang namung mayawara. Dados swara kuwi jarene arep ngene ning kanyatan nyatane mboten kados ingkang dipun janjiaken. Nanging menika mangke ugi saged kangge tintingan kangge panglimbang ing ngatasipun si Rangga Warsita menika satunggaling pujangga ingkang saestu menika nggih sampun menep lahir sing dadospun menika menapa menika mligi saestu raos masgul utawi raos sedihipun si pujangga karana menika nggih janji-janji namung sipatipun mayawara menapa menika saestunipun nggih berlaku untuk semuanya. Nggih dados menawi dipun tintingi menika ing ngatasipun Raden Ngabira Warsita ketingalipun menika bukan hanya semata-mata kepentingan pribadi. Salajengipun wonten ing padha menika rak menika wong kepengin met pamrih milik akulih. Dados menika pengenipun ra nggih senajan kok ana tetembungan seping pamrih lawing gawe ning tenane nggih priyayi-priyayi menika mboten luar saking ingkang dipun wastani pamrih. Salajengipun dasar karoban pawarta bebaratan ujar lamis ingkang kados sampun kula aturaken ajeng karoban menika pun keleban pawarta kabar ujar manis menika gunem mung ing laire nggih. Dados wonten ing batin menika dereng sami kaliyan ingkang dipun tungalaken nggih. Laire becik nggih. Lajeng pinudya diajab utawi dipilih. Pinudya menika tersebut diarep-arep supaya digadang-gadang. Ning nyatanipun pangarep wekasan wusana kawuri kepungkur malah tiba ing mburi. Saekting temenan utawa sanyata ngayun ngarep andeder nuwuhake kaluputan nggih keluput utawi kesalahan lamun menawa yen utawa manawa menawa tukul beko tersebut kangilan utawi ribet. Dados menika wonten ing tulisan kula ingkang kaca pungkasan nggih mangke kaca ingkang dereng ringking mangke ugi saged dipun apa dadosaken kados dene jujutan. Apakah ini semata-mata hanya karena nun sewu menawi panjenengan maos Raden Ngabira Warsita ing antaraipun panjenengan mangke menawi pengin mangertos Rangga Warsita saketahipun saya mohon untuk bisa membaca yang namanya babat Rangga Warsita ada jilid 1, 2, 3 yang kami miliki. Sebetulnya ada 4 jilid, tapi yang jilid 4 itu adalah kami belum menemukan. Terus konon jilid 4 itu sebetulnya hanya isi tentang informasi karya-karya beliau. Tapi perjalanan Raden Ngabira Warsita mulai dari kecil bisa dikatakan saat itu termasuk anak yang cerdas tetapi nakal sampai harus di pondok pesantrenkan di Ponorogo dan itu sampai harus pergi tanpa pamit dan sebagainya. Itu adalah kisah sepanjang itu semuanya termuat di dalam babat Rangga Warsita. Itu dimuat di www.sastra.org. Panjenengan bisa membaca seutuhnya di situ. Ini kok.